Dalan Kulon Malioboro utawa Jalan Bayangkara iki jenenge dijipuk saka basa Sansekerta sing artine penjaga utawa pelindung. Biyen istilah iki dienggo pasukan elit pengawal zaman Majapahit, Bayangkara. Lan saiki dhewe dadi simbol kepolisian Republik Indonesia, geng. Nek diteruske mlaku ngalor arah stasiun Tugu, dalane malih dadi jeneng Dalan Gandekan. Sing unik dalan iki mbelah kawasan Pathuk. Nek ngomongke Pathuk, mesti kelingan karo bakpia, geng. Sejarah kuliner legendaris iki wis dimulai kawit taun 1940-an. Biyen bakpia iki diproduksi massal karo warga keturunan Tionghoa neng kene, geng. Terus dadi simbol akulturasi budaya sing rukun lan enak banget nganti saiki. Coba referensine, geng. Toko sing endi sing legendaris minangka golek oleh-oleh bakpia yen meh padha nggo ampiran yen dolan ning Malioboro.